Liyane apa gak enek neh? Oh iya. Lho. Lho, diwasi. Lek mlaku. Ya Allah, Lor. Tiba Lor, Ben. Ayo. Beh, Ya Allah. Beh, Lor. Bu Lik, gombang banget. Wis cuapilan nggawa kuwi arep ning ndi sampean? Bular nyusul babe nang Tegalan. Ning Tegalan. Boleh ki karo golek kenikir. Lah arep masak apa to? Masak pe pedes karo kotosan kenikir. Oh, Masih mantep. dingis mulu kenikir. Gak apa-apa, boleh seneng. Oh, terus Karo tenan. kenikir iya. Peh, Jan. Gonggur no. Gonggur tenan. Lor, boleh arep golek kenikir lho, Lor. Ya. Ya. Ayo, budal ya. Ayo, arep budal golek kenikir, Lor. Ayo, Lor. Iki dong-donge gedang ini iki. Lor, dong sawine bareng iki ngepel lho, Lor. Peh. Sesuk nglup dong sawi. Hati. Ya. Ayo, Lor, nyusul babe, Lor. Ayo, melok. Ayo. Oh, lekae to babe. Kayak sik nyapo babe kae. Lah, nyapa, Be? Nyapa? Iki to, gak selanjaran iki lho, Dik. Oh, kacang. Lah wong piye mbayunge pating trolon ning lemah kabeh. Oh, alah, kaya ngono kuwi. Iya. Ya berarti wah porong iki kacange, Be. Urung. Urung. Oh. Apa wis gede-gede to, Be? Oh, lah iki to apa karane wis lowo mulung. Anu, nelolor-nelolor nduk kuwi sanduk dadi wae ngrambatne. Oh, Iki kan kan bagus. nggih sulure ngono. Iya, iki lho. Marek ngono ki sok kembang wah, Nduk. Golor-golori Kacange. ben ning lanjaran ngene iki lho, ben ning lanjaran. Nah, ngene iki. Oh. Be mblekok iki, Be. Arep golek apa kuwi? Ya ser kon golek kenikir kae. Oh ya kae kenikire kae dipeki kae. Heeh. Wis sing etan rasa dipeki sing kulon kae lho sing rambleko. Sing ndi? Kae sing kono. Lur. Beh. Iki lur babe tandang gawe iki lho, Lur. Wit kacang iki lur apa jenenge, Lur? Bayong. Bayung. Babe iki petang dino berarti 2 dino meneh. Mes seminggu lur ora ngindangi iki tandurane babe lho. Bae. Ya saiki iki nganu, apa jenenge ngarani? Pating trolor ngene iki serak rumat lur udan ae mergane lur. Be, delok Be iki deloken. Apa? Oh iya iki barang wayah ngerambatne, Be. Apa kuwi, Bu Lik? Bayong ya iki Bayung telur apa iki. to? Ini Ono kari iki pedhot kabeh. Lor, deloken lor iki lho. Kaya ngene iki lho lor wayah ngerambatne lho. Iki lho ya iki babe Jen. tandang gawe. Lah tapi bular melok ngerambatne Ora ngono lho iso. lor. Ora usah. Ora usah. Ora usah. Soale tempat iki nganu lor ngalan blekok lor. Lah ya kuwi ben babe. Blegur ben babe ae sing Ya, ngerambatne. iki babe ngatur Gak iki. lemu-lemu. Ya udah selaudan kok. Iya tak golek Dimasak kenikir. Lah iya, selak mendung ya. Oh iya, tak golek kenikir sik lor ya. Peh jan lemu-lemu tenan. Man wite sawi lengger lor kena Lah iya kuwi. dan ra apa iki ra barbar udane delokon kuning-kuning kok ngono lho lor. Heeh. Piye kuwi lor? Sesuk gak sedawan lor sawine. Liyane apa gak enek neh? Oh iya. Lho. Ono lho diwasi. Lek mlaku. Ya Allah lor, tiba lor ben. Ayo, ayo. Beh, Ya Allah. Beh, Lor. Bu Lik, gombang banget. Be, gerak be tanganku be. Ya Allah. Be, ora Kayak piye to, Bu Lik? lah. Piye iki mau ke blender. Dan aku mlaku dudu sedulurku sawine lengger. Lah kok malah bulik tiba lor. Ya. Lah iki lho lor. Wasinan gondelane iki tunggel iki lho lor. Lah ya. Yo. Lho gampang lor. Tuhan iki lor ya Allah. Lah Bu Lik gembel kok ngene iki cek. Mungkin boleh lemu sak gori iki lho, sak nongko iki ya mungkin lor ya. Jen, Bu Lik gembeleran yo. Kayak koyo nongko. Wis dekane bengkong lek aku nganu ndak ambrukne engko. Wes. Iki loro tenan lor. Iki ndelok to. Ya Allah iki. Apa boleh ireng rak ketok abang lor. Iya Yo iki. sandang golek kene iki. Iki lho. Golek lor. Iki. Gitu. Tak indangane korone ya menawa lek enek Oh, angkat DPIB. Andang wis kono pek ana kene. Wis golek kenikir ki lor. Yo enek iki. Enek. Sitok loro. Iya ra apa-apa angkat DPIB. Sitok loro. Kembang iki lho ya. Ki lho delokan lemu-lemu ki lho. Bah, jane kenikir ki kareman lor. Untung kok
Wite kenikir ki urip terus. Dadi gak enek telate lur karo kenikir ki. Lah kuwi lek dipetik berak ya semi terus, Bu. Lah iya toh. Tambah subur. Tambah subur iki kok. Lah iya. Subar lah. Lur. Lek do Sik bingung sayur, Heeh. kangkung, Kangkung gak duwe bayam, kangkung. kenikir, Heeh. dong sawi lur. Heeh. Ngene babi. Dolan ning babe ya. babi iki jantenan lur. Apa-apa duwe sing ra duwe daging lur. Lah duwe wedhus wong dibelah ya lur. Berarti kan ada daging lur. Aja sok mbelah wedhus Ya. tuku ae. Tuku ae ya lur ya. Ben penak. Ben penak ana sambelah ya lur ya. Lah iya. Tenan. Lah iki nggene ya ora cukup lur. Lah buli gembel ram lur. Kian gembel. Sing pangane angel ya. Heeh, dalane rauman lur. Wis sampe senandang ngesek-ngesek ngono kuwi ya. Heeh, trae. Golek bati. Golek bati lur. Heeh, golek bati. Ya Allah. Ngesek ngono Wes. kuwi. Wes, Lho gak mau wangi sik ta? Gak, kene Pak ono wis. Aku tak nang Iya. bayung kae ya. Ngerambatne bayang ngene. Heeh, wis. Kono Pak ono lho. Tandur dhewe, panen dhewe, makan Pangan dhewe. Ini iki lur. Wis ning desa wis ngene iki lur. Wis kenikir garek golek. Heeh. Lah sesuk lek kae apa nek kae jenenge Kacang. Bayung. bayunge kae dirambatne sesuk lek woh kacange ya kena dijangan. Jan. Jan tenan lho lur. Enak ning desa ya, Bulik. Penak lur. Apa-apa eneng. Apa-apa enek. Gek ratu, Ratuku, ratu Mbas. tapi lek nandur lur. Lah lek ra nandur ya ra duwe. Ono ki gedine semono apa iso gedine, Bulik? Ya wis saiki iki pol, kuwi iso maro-maro tuwek. Ya sekarone saiki iki wis. Ya saiki iki. Ini ki lek gandang dipek maro tuwek lur. Ya seru gak kena dipangan Bul ya. Ya kena. Cuman gak enak ya. Ya enak. Alot. Ekor alot lek doyan. Ora Tuh doyan. kok mesti alat Bul ya. Lah ya ku wis tuwek. Umure wis akeh lur dadi tuwek. Alot. Bulik, tangane piye mo delok? Oh ya Allah rasane perih ya nduk ya. Satu. Apa njajal delokno nek getihe. Bayu. Ya Allah perih nek getihe iki paling. Terai delok ya Allah. Jajan nambani nek iki kok. Piye lur tangane Bulik nambani lur. Yo. Bang ngono kaya berat ya lur ya. Lah iki badal Ya ngerusuk. perih lur. Ya alah. Ya wis iki ndang mari lur. Tambani sik. Wis ayo. Jadi jangan masak ya. Ayo. Iki lur pene lur arep masak pe lur saiki Bulik. Ah, delok Coba coba. anu apa dipradali sik ngene iki? Dipreteli. Heeh. Ya Allah kecepet. Analon. Lah ya kuwi. Ini lur lah dipenggang dadi dipradali ngene iki. Ki Ya pang- Allah kecepet neh. Alon-alon dong. Lah ya kuwi sirku ki ya ngono alon-alon lur. Bolak-balik kecepet lur. Iki lur, yang ini iki. Jadi Sunan Pawon toh. Sunan Pawon iki. Sunan Blendi. Sunan Pawon, Sunan Blendi. Bah tenan babi iki tenan lur. Julukannya aneh-aneh ya. Wajan lho, Be. Ya. Lur, iki lho pene digoreng lur. Ih. Piye, Be? Tenan kuwi. Ha, Apa lek oke. ngarani? Ketoke engko disanten iki. Bah. Heeh. Tenan. Wedes iki lho, Be. Pedes. Heeh. Cocok. Kayak lombok utuh ora, Be? Iya iya tetep lho babi iki senengane kuwi ya. Nah, lur, kayak lombok utuh lur, babel lur, senengane. Kan yo ngerti ya lur ya. Terai. Babi selirane kan pedes ya lur. Iya. Iki lho. Ben jos. Engko dilur-dilur engko lek pengen pedes ngasih babi ae lur. Wajahe wis pedes babi iki lur. Iya, iya. Lombok gede, lombok cilik, laos, bawang merah, bawang putih, jahe, kemiri. Ngene tok, Lur. Iki engko nganu digoreng, Lur. Digoreng sik. Heeh, digoreng. Nek digoreng kok diulek. Ngono penak lek ngulek, lek entane ini sora Lur ngulek. Kayak po wedes ku ya. Iya toh, pedes toh. Wis lembut lur. Iki diwehi kunir nganu lur. Kunir bubuk.
Ben piye, Bule? Ben kuning. Warnane ben apik nih ya. Ben apik. Ya karo mene ngilangi amis lur kunir iki lur. Heeh. Jadi kena ngilak amis ewake ya. Heeh. Karo jahe mau. Iki dijegurne bumbune lur. Jegurne ngene. Digodhog karo iki iwake iki. Jeguri laos lur. Karo lombok lur. Weh, lomboke sing Iki mantep. senengane babe lur ngene iki. Ih, jan. Ngene iki. Babe iki lek karo lombok jan. Dadi duta lombok nang kobe. Kareman wong e. Umur lek tak pedes ya. Ya umur. Iki lebone penyedap lur. Micin. Gula titik. Lur. Iki dikai bangkre lur. Ben mbenu ndak sedep. Sak batang ae lur, gak apa-apa lur. Kayak tomat lur. Tomat. Heeh, kayak tomat. Iki lur, jegurne ngene lur. Teh warna-warni ya, Bule. Heeh, sip kok kayak warnane jan, top. Santene dilebokne lur. Ngene lur, dilebokne ngene iki. Wes, marek ngene mateng lur wisan. Wis mateng iki marek ngene iki mateng lur. Ih, apik warnane, Bule. Heeh, sip tenan. Peh tak wasi-wasi iki mau klambine sajake anyar ta, Bule. Nyorot. Bah ya iya no. Apik lho. Anyar no. Anyar. Peh, Kirim sedulur akeh. peh. Jan, muarem no. Ya marem to, bulik muarem to. Beneh men beli iso. Mbah nyapa kok mbuwone? Aku ki yo ora ngerti moro-moro teko lho. Kirimane iki ngono. Bah suwenenge pitung seneng. Pitung seneng. Heeh. Enak, Sampai Bu. kelewat seneng ha. Enak ya tinggi ya. Yo kowe enak banget. Adem. Adem ya. Heeh. Lah iki mau lho, Nduk. Piye? Nyari klambi malah tiba kok Lah, iya kuwi. lho. Malah jempalik lho. Jem. Lek ning anu. Di Tegalan. Mana Tegalan lur. Wis mateng, Bule. Wis mateng lur. Tak angkat ya lur ya. Oke. Engko nggih buka lur. Jan. Pedes tenan beli ya. Oh iya, pedes kowe le. Jan. Sumo banyune. Iki nguluk nganu lur, genjer sik lur. Genjer. Heeh. Di genjer barang ki mau Bule. Heeh. Wis lur, genjere wis matang pintas. Genjer ki diluke lek ngurup lur. Ini ki kowe umop seblokne walek nih dintas matang lek genjer. Beli sempuk ya, Bule ya. Wis lek genjer ki. Niki re di jegurne lur. Tetep enak sayure ya, Bule ya. Masih jangan no iwak. Udah nek sayure. Dijegur ya ben ijo lur. Karo ben gurih kulupe. Nek genjer mah ora perlu wis ijo genjer iki. Iki lek keniket dikek uyah. Iki ben gurih karo ben ijo lur. Alhamdulillah lur. Le poso sedina iki mau wis tutup. Saiki arepe buka lur, babe karo buli saiki buka. Alhamdulillah, ayo. Alhamdulillah. Monggo lur, saiki buka. Didungani sik ya lur ya. Ben berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Alhamdulillah. Wes, ayo buli, buka buli. Ayo. Ini tangan gak apa kulupe? Gak apa-apa wes. Orsi tangane buli. Ya ngene ya. Wes. Jangan lepor. Aja lali lomboke. Ya, timun. Wes engko timune jimo ya buli. Wes, Wes, monggo lur. Buka lur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Monggo dulur. Sedanten tumut napa niki buka oleh babir buli. Bismillah. Wah, enak lur, nikmat tenan lur. Bukan ngene iki lur. Ya pedes ya. Ya saya beli buka sih ya.
Jan cocok tenan lur. Bukane lur. Heeh. Kayak pedes, ana timune lur. Enak itu ya. Iki iwak P lur. Iwak P. Dudu huruf P lur. Jangan enak ya. Hmm? Jangan enak. Itu nggak apa-apa ya. Sak. Itu. Ini. Jan. Iki dulur-dulur buka karo apa lur? Piye lur? Ayo lur. Mam lur. Sego jagung itu lalu apa enak itu ya. Enak. Itu lalu jangan pe cocok itu ya. Mantap. Heeh. Pentong lu selesai hidup ini lur. Lah iku lho, piye? Brojol lur. Piye be enake be? Beh, tenan golek. Hah? Enake Jan gonggur lur, gonggur tenan lur. Tenan lur. Beh, gonggur lur tenan enake lur. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, parek. Bareng beli. Pangga ya, enak ya. Piye? Gonggur lur, enake gonggur tenan lur. Bukane iki wis rampung, iya ta. Kek yo rasane nikmat tenan lur. Bu Lik karo Babe lur, ndongakne dulur-dulur kabeh tetep diparingi seger waras sehat ya lur. Lek poso ben sampai tutup lur, lek diparingi sehat lur. Lan kabeh dulurku tetep diparingi gangsar lancar, rezekine berkah barokah ben kena ge sangu ibadahe poso lur. Oke lur ya, matur nuwun lur. Wassalam.